iki wayahe. Parian. Giliran parian. Jenengan sing wong sing ngersake jenengan. Sekolah aku sik ning kabeh entuk giliran iki. Oh ngono ya. Adil ngono. Ade mriki, kok ben entuk giliran. Suweng ireng bolong tengah. Alah. Iya nek ora bolong ya ora iso dilewati. Lah iya. Suweng ireng bolong tengah. Tiwas nginceng bolongan omah. Waru-waru doyong Mas. Doyong ning pinggir kali. Ayo peno deblok kowe tansah tak goleki. Ayo gentekke yo. Ya. Alah wong kur pariane kok yo. Heeh, jenengan Mbah, iki sing pariane akeh mbahan iki. Duna weton Madiun krasa penak ora gelem Medun luar doyang Mas, doyang nang pinggir kali. Ayo moblong mung tansah tak enteni. Ayo, sing nganggo masker dicopot sik. Aku tuh iso. Ayo. Nah, Mbak Kakong. Tuku kerupuk nang pasar Cirebon tiwas ngantuk pinter babon. Waru-waru Mas, doyong Mas. Doyong ning iring ngalor. Aku ora gelem kowe tansah. Mas, sapa kae gondrong? Ayo rene. Numpak andongmu atuwi gotong royong karo Pak Jokowi. Ya kana goleki sing pinter parian. Sing pinter parian ya sing pinter nyawer. Mbak Kakung. Mbah Kung. Iya. Sugeng siang Mbah Kung. Mboten saged. Piye sih? Lah ngapa? Kleru alamat kowe. Pantes ngene. Mbah Haji kok mbok takoni perkara sawer. Jare Horas. Oh sik golek mangsa sik. Pundi? Niki, Mbah niki. Oh nggih. Pakde. Lho kan mau ngerokok saiki terus ngerokok. Jenengan pilih parian apa nyawer? Oh ora kabeh. Oh, alah tak barekno nakmo. Duh, buke iki salah sasaran iki anu. Nggih. Mbah Kakung sebelahe mboten. Non. Oh iya kuwi jane tak irik-irik ket mau kok yo. Ayo kene aduh. Hei. Aja main. Engko tak kei engko tak kei apa kuwi jenenge tatu. Oh, ayo yene. Seneng kamu ka tatu to. Aja dientekke sik kae engko. Oh iya. Saleke sik entek engko. Yo, parian ya. Parian, yo Pak De. Nek iso gen kono gong barikane. Oh. Ayo cepet ya, parian. Yo. Ya. Ya digawa aja ditinggal kok ditinggal yo. Ayo Pak De monggo. Monggo parian. Monggo jenengan. Numpak andong jaran kore nyambut gotong royong nyambut gawe. Sik jero jek enek. Mas. Do pesta. Mas. Apa? Ya, piro? Ayo Drong, entak kek ditokke sik Drong. Metu. Pokoke kowe nek metu 50.000 lek kundungake ping 3. Nek 100.000 lek kundungake ping 7. Lah nek 1 juta pokoke sewengi aku ndikir ora.
Ya. Dangdut. Dangdut. Gosek iki permintaan sik akeh sik. Nah, diselang-seling selang-seling. Oh iya jaipongane nggih urung. Oh iya, Ayo, Amik mau nyanyi mau. Oi. Diselingi. Nah, ki lho ngersake tepung kanji. Ayo. Raja Sawer. Song ngendi, Mas? Solok Selatan. Aduh tenan. Ya. Tepung kanji, Mas. Diselingi sik. Kamerane melayu Mas, isin iki nyawer.